Bismillahirrahmanirrahim. Siap-siap ngojon. Kunyam-kunyam unggul teh bisa masih teh. Galon tak olan gadinya. Kurang bil barakah ya. Mudah-mudahan kenging kabarokahan tinu Maha Kawasa. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Saya ngaji. Qala Muhammadun wa maliki amadura billah akhayra maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullaha fi alfiya maqasidun nahwi biha mahwiyatu qaribul aqsa bilatin mujaji wa tabsutul badla biwadin mujaji Watak tandiri dan bighairi suti faikatan alfiyat tabni muti wa huwa bisakin haijun tadila mustajibun sana'iyal jamila wallahu yaqdi bi batin wa firahli walahu fi darajatil akhirah wallahu yaqdi bi hibatin wa firahli walau fi darajatil akhirah wallahu a'lam. Bilih barade ngalugotan mangga lugoh alfiah dina bahasa Jawa bil barakah ka urang Jawa. Mudah-mudahan kenging kabarokahan para wali pan seueur ti wong Jawa. Bismillahirrahmanirrahim. Aloka siti seteh cengir wae siti bae ya. Tempo kitab nata tulis di dinya tah tembladinya kara kalaman hiji teh. Jon kala molotot teh. Ngerola ya? Aya. Siap sok. Tik saeutik bae, tik saeutik. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi ngawiti ngaji ingsun kalawan nyebat asmaning Allah. Ar-Rahmani kang maparin nikmat ageng Allah ing dalam dunia, Ar-Rahimi tur kang maparin nikmat cilik Allah ing dalam akhirat pakot. Qala iku ngandika kang den sarupaken ingus ngandika ing dalem padanya ngandika bakal ngandika sapa Muhammadun Syekh Muhammad wa utawi Muhammad ibnu Maliki putra lanang Imam Malik Ahmadu muji ingsun Rabbi ing pangeran ingsun Allah tegese Gusti Allah Khairul maliki alikang leuwih bagus-bagus sing ngaratuan musollian ale maca sholawat ala nabi ing atase utusan al mustafa kang den selir wa alihi lan ing atase keluargane kanjeng nabi al mustakmilina kang muri kasampurnaan kabeh asyarafa ing kamulyaan wasta'inu lanuwun pangawasa ingsun Allah ing Allah bi alfiyah ing dalam kitab alfiyah maqasidu utawi gede-genene anawi pasejaan ilmu nahu biha kalawan alfiyah iku mawiyah kang den kumpulaken tuqaribu markaken ya alfiyah al aqsa ing mana kang atabilabdi mujaji sarta lapad kang ringkes watak sutu lan ambabar ya alfiyah albadla ing paweweh biwadin munjaji kalawan janji kang lestari watak tadilan anjurung ya alfiyah ridho ing karidoan biguiri suti kalawan ora nono bendu paikotan hale ngungkuli ya alfiyah tabni muti ing alfiyah ibnu muti wa halai utawi ya ibnu muti bisabkin kalawan sabab dingin iku wa ijun kang merkoleh tabdila ing kapunjulan mustaujibun kang aksana iya ing pangalam ingsun al jamilah kang bagus wallahu lan utawi Allah iku yakdi muga ngahukumi ya Allah bihibati kalawan piro-piro paweweh wa piro lan kang sampurna li kedua ingsun walau lan kedua ibnu muti
fi darajatil akhirah ing dalam pira-pira darajat kang akhir. Wallahu a'lam. Sok Ramadan deui. Don Siti kunyem memane mah kunyem. Kunyem mungkul. Qala Muhammadun wa ibnu Maliki amadu rabbillah akhayra maliki musalliyan ala nabiyil mustafa wa alihil mustakmilina syarafa wa asta'inullaha bi alfiya maqasidun nahwi biha mahwiyah tuqaribul aqsa biladin mujazi wa tamsutul badla biwadin munjazi wa taqtadiri dhabi ghairi suti paikotan alfiyatan limuti wa huwa bisakin aijun tabdila mustajibun sana iyal jamila wallahu yaqdi bi ibatin wa firali walahu fi darajatil akhirah wallahu yaqdi bi ibatin wa firali walahu fi darajatil akhirah wallahu a'lam bissawab.